Alhamdulillah. Jadi Allah SWT kasih paling kenikmatan dengan kata kebetulan panjenengan sehingga ngantos wonten ing detik punika kebetulan panjenengan sedaya tasih saged ngelampahi punika salah satu kali pun kewajiban kula panjenengan sebagai tiyang ingkang beriman kangge Islam inggih punika kita sami dhateng siang bulan Ramadan lan ugi kita sami-sami nglaksanakaken salat isya kangge berjamaah. Kang sing asmane rahimakumullah lan ugi nikmat ingkang langkung agung malih inggih menika nikmat keimanan. Kula panjenengan menika gadhahi iman menika paisa Allah menika nikmat ingkang agung sanget. Pramila Allah Ta'ala menika bilih ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum asiyam kama kutiba alaikum min qablikum la'allakum tattaqun. Allah mewajibkan dumateng tiyang-tiyang ingkang beriman supados nindakaken siang Ramadan, supados kula maksudipun menika saged pikantuk derajat ketakwaan wonten asmanipun Subhanallah. Alhamdulillah permasalahan menika insyaallah sami-sami sampun inggih punika nglampahi siang Ramadan. Dan menika salah setunggalipun bukti bilih permasalahan menika gadahi keimanan, gadahi inggih punika kepercayaan percados dimateng janji-janji ini pun Allah, percados dimateng gitu niko punapa kemawon ingkang sampun Allah janjiaken wonten ing Al-Qur'an. Kaum sini wajan rahimahumullah ramilo sesuai kalian perintah pun Allah bilih kulwajan niko diberi perintah siang wonten ing bulan Ramadan menika supados kula panjenengan menika saged dados tiyang-tiyang ingkang utakin, tiyang ingkang bertakwa lan asanipun Allah Taala. Tujuan siang paling utama inggih menika la'allakum tattaqun. Dados saged dados tiyang-tiyang ingkang bertakwa. Kang sinten menawi rahimakumullah bilih ketakwaan menika jenjang ketakwaan menika derajat ingkang paling inggil sanget. Wonten ayat saya dipun jelasaken bilih jenjang wonten asalipun Allah ingkang tiyang ingkang paling bertakwa menika tiyang ingkang paling mulia. Tiyang ingkang paling mulia wonten asalipun Allah inggih punika tiyang-tiyang ingkang bertakwa. Pramila sumangga anggenipun kula basani ningkataken kualitas keimanan kula basani punika. Anggenipun kita ningkataken kualitas siang bulan Ramadhan menika supados saestu saged permasalahan menika pikantuk jajan ketawaan lan asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin asimat jamaah kanisa sawasa tawe
Sosial kita di mati guna mati Allah SWT. Pramilo sakit kita tingkatakan, kita koreksi malih nilai-nilai keimanan wonten ing dirigulah panjang setiap menikah. Dan saat menikah semoga kita perbaiki malih kualitas keimanan hingga kita berdaya kualitas siap dengan kita panjang yang baik sebagus ketakwaan saat itu sakit kita gagal menasai pun Allah Allah subhanahu wa ta'ala sama kita. Kamu sehingga semangat lagi bangun Allah. Dan lagi perlu kita mengatasi bilik ciri ini pun yang ingat ingkang bertakwa. Gimnikah menaik wantan surat Ali Imran ayat surat 1300 sekawan dipun jelasakan ala jinnah lukimuna isaroi wa goroi wal kadimnya hidup wal akhina aninas. Jadi tiada yang bertakwa niko purun berinfak dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Dan ugi tiang-tiang ingat sakit menahan amarah itu. Dan ugi tiang-tiang ingat kurun dihuniko paring pangapunten dumateng tiang sanes. Meniko tiga hal melalui bidik ciri pun yang ingat bertapa wonteni surat Ali Imran ayat 1300 sekarang. Pramilo sagat kita pisani datang diri kita piaga-piaga sepinten nanggilipun kulalama jenang meniko sagat gimeniko melugarakan harta kita kaget terlipat menawi ayat meniko dipun sedasakan mengibarkan hartanya baik di waktu lapang maupun di waktu sempit. Wonten kelonggaran harta kita bisa berinfak, sakit beramal. Wonten tadi kekirangan semaksimalipun ugi kita sakit di menika beramal ugi. Menika ciri pun yang bertakwa istiqomah. Melampaui kesayangan menika istiqomah ajeg dijagi yang menika istiqomah pun sepatus tansah saged yang menika dipunlampaui kesayangan-kesayangan Allah. Dan ugi tiang ingat saged nahar yang menika amarah pun memilih hal gabakan menahan amarah niko boten gampil menawi kita lampai anange hal niko tuntutanipun tiang-tiang ingkang bertakwa kersa nahan amarahipun lan ugi ingkang namung abot meneh nggih menika paring pangapunten dumateng tiyang sanes memaafkan kesalahan orang lain. Alhamdulillah maksimal semua terpengaruh. Semoga kita senantiasa kesempatan yang kita gadai kita berlomba-lomba saged nggih menika nglampahi perintah Allah taala berlomba-lomba semaksimalipun nebihi ngandhetes awisanipun Allah subhanahu wa taala. Bersanes supados kualitas keimanan kita, kualitas yang kita menika saya itu saged dados kita menika dados yang ingkang utami saya itu. Nanti kita panjenengan saya itu istiqomah kata imun di mata asani pun Allah tansah ya menika jadi amalan-amalan pengibadahan tansah melaksanakan puno pengimanan yang diperintahkan Allah, maka insya Allah sudah saya ketahuan kalau sakit kita miliki. Pamsi masih menerima.
di wonten ing ayat Al-Ahzab ayat 17 dipenjelasaken bilih ciri punya yang bertapa menika ngendikani perlu menika terus berbicara yang benar. Yang ingat tawa menika boten ngendika ingkang boten sae. Mari-mari berita bohong misalnya pun sesuatu yang menika kabar utawi berita ingkang kula sami boten mangertosi kebenaranipun. Menika monggo kita berusaha semaksimalipun anggenipun kita namung kidang kemawon. Ampun ngantos ya menika gampil-gampil kita menika nyebaraken suatu berita. Padahal yang itu kita mboten mangertosi kebenaranipun. Mari-mari wonten ing jaman sameneika ya menika babagan napa handphone menika gampil sanget kabar-kabar patah sanget ingkang kita tampi. Tapi nanti kita boten saged jadi niku gampil sanget kita nyebaraken teng pundi-pundi. Padahal sekali sentuh menika saged tiyang sang donya menika mangertos niku saged. Pramila kula mengimbau di matang diri kula pribadi dan para jamaah pangsi wassalamualaikum warahmatullah. Semoga kebakan gagal pengasan mungkin sepele menawi kita tingali anangi akibatipun masya Allah mungkin panjang sangat wonten asanipun Allah ugi mungkin akibat wonten dunia menika ugi sampun wonten akibatipun. Pramila pangsi wassalamualaikum warahmatullah. Ini ngaji kita aturakan, semoga saat itu kita tingkatakan kualitas siang kula panjenengan sedaya supados saat itu kula panjenengan menika saat itu dados tiyang ingkang mutakin wonten asanipun Allah Taala tetap mak kita dipun akui dening Allah Subhanahu wa taala. Pangsi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Allah Taala tansah paring kekuatan dumateng kula panjenengan saged nglampahi siang Ramadan menika atas rambung sebelah atas dan ugi Allah senantiasa nanti amalan kesenan siang kula panjenengan sedaya menika dan akhiripun sesuai tujuanipun kula panjenengan menika saged dados tiyang ingkang takwa wonten asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bila sekali kita berakan nama di jalan pemanusan kula mugi-mugi wonten manfaatipun menawi wonten manfaat tersipun monggo anggenipun kita amalaken menawi wonten atur ingkang kirang pas kirang sembrono dumateng mangkalih para jamaah fungsi manusia barakallah bertanya pamanten. Semoga kita akhiri kami dalam para majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.